Jenengan senenganmu bareng-bareng kok. Lah kula ngangkat jenengan nggih ngangkat. Nek aku sing muni awakmu meneng. Ngaten. Ya. Lah nggih. Nek awakmu sing muni aku sing meneng. Nah, ngoten lho. Dadi ki aja rebutan. Lah nggih. Ngat. Ramamu mesti ngono kuwi. Piye ta kowe ki jane? Ki jane ki ratu capopo. Jarak ngono apa piye awakmu ki jarak ngono apa piye? Ah nggih mboten. Wis ngene ae. Pripun? Salah sitok meneng. Ngaten. Kang Mas, pripun to kok mendel sedaya? Panjenengan niku lho sias mboten dawuh. Paman Patih, panjenengan apa? Iya. Ngono kuwi lho, ramamu kuwi ngono. Ngejak guyon nak kowe. Kowe ngejak guyon karo Adipati Yudha Kusuma kowe. Jenenge kok Adipati Yudha Kusuma? Paman Tapih. Kang Mas. Patih Tapih. Suwi ora noprak bali. Paman Patih, wonten dawet sinuwun. Dawuh. Lah iya didhawuhi kon ngombe dawet goblok. Paman Patih, wonten dawuh. Dawete kak ana cendol. Aduh, cendole sampun telas. Merga sedaya kok ditelaske mondol. Patih karo ratu kok adol dawet. Dawet no D-A-D W-E-W mateni T diwaca dawet. Dawet. Paman Patih Jaya Kusuma. Wonten dawuh sinuwun Yudha Kusuma. Iki jenenge Patih kanggo Kusuma, Ratu Kusuma. Kepiye anggonmu mranata sagung para nayakaning praja ana ing Kadipaten Carangkusuma kene Paman Patih. Sedaya para prajurit boten ingkang wonten nguciwani anggenipun netepi kewajiban wonten ing Carangkusuma sedaya sampun rampung. Malah kala sedaya para prajurit sampun siap siaga mbok menawi wonten bebaya saking margi. Pramila panjenengan badhe nyuwun dawuh dumateng kawula sampun siap siaga sinuwun. Sedaya para prajurit wonten ing pepengkeran sedaya sampun siap dadi sedaya pun boten wonten ingkang nguciwani. Umpama sawaya-waya sedaya kala wau sampun kula didik sedaya. Pok, aku gak ana omong. Aja mbok entekne. Lah salahe Patih omong robar kok pengin ngomong. Karepku ki ya omong ganti-gantian aja. Kowe ki omongmu aja akeh-akeh sing singkat ngono ae lho.
Sekedhik-sekedhik mawon Paman Patih. Sithik-sithik ae. Ngestaken dawuh. Paman Patih. Nun. Tuh kan Mas. Kok ngoten niku lho pripun? Kepiye pawartamu Paman Patih? Sae. Para nayakaning praja ning Karang Pradesan lan sakabehaning naya praja ana ing Takta Raja apa ya becik Paman Patih? Cik. Tanduk Paman iki jan-jan. Paman ki terusin. Apa ora enek sing mati? Mboten Ampun. Durung patenono ya Paman Patih. benjing. Paman ki. Paman Patih. Sing rada akeh ta, masa terus singkat-singkat. Sampeyan ki ratu ya kurang ajar. Ngongkon jarene kon sithik. Lho, maksudnya sithik ki ya aja sithik nemen terus Paman Patih. Nun, napa enek ta? Engko suwe-suwe ratu gelut karo patih lho engko. Aja ta, aja ta. Ratu kok ora kena dugem lho omongane. Ya ngono piye to? Mas, Sedaya konsumsi sampun. Lah kok malah sitoke turu? iki ngono ning Pisuanan Agung kok malah Ki jane ki wisukan. Lakon apa to nono? ana ing sajroning Pisuanan Agung kok kowe malah MCK Napa niku Kang Mas? micek. Mantuk. Panjenengan ki kok Kami ngomongin kesukaan kok. Paman Patih, Wonten dawuh anggonmu nata sagung para nayakaning praja ndak wawas pancen wis bener ora ana klirune. oh mboten wonten. Malah kepara bombong rasane atiku amarga saka pakaryan kang wis kok tindakake prasasat ora ana sing kliru malah kepara gawe bombonging penggalihku Paman Patih. Waduh, berarti atine sampean rumaos bom-bom. Bambang. Heh? Bambang. Bom-bom apa bom-bom? bombong Paman. Bambang. Oh, krunguku bom-bom, mongko bom-bom itu Kang Orjene. Mon Raden Mandala Kusuma, Won dawuh pangandika dalem. kepiye nggonmu gula wentah para prajurit ana ing Karang Kusuma kene? Ger Mandala Kusuma. Nyuwun pangapunten. Gulane sakmenika sampun mateng pun boten mentah melih. Tak gecek ndasmu ya. Piye ta maksudnya kok gulane Gede kok itu. mateng mboten mentah mleh? Lah teruse wau panjenengan ngendika piye anggonmu gula entah para prajurit. Paman. Kula wentah kuwi ateges kuwi lho, piye cak kuwi lho leh Gladi. gladi para prajurit ana ngguri kono. Sedaya sampun boten beto gladi nanging anu udang. Glati. Ora gladi, glati. Oh, gladi. Raden Mandala Kusuma, Nggih, Prabu Yudha Kusuma. suwe-suwe kowe engko tak idoni kowe engko. Wong dijak omongan becik kok malah tekan ndi-ndi. Becik ketitik ana ketara. Alah alah. Iki terus sapa neh? Ki ratu lho. Yayi Prameswari, Muni nggih katimbalan Kang Mas Prabu. mbok menawa Paman Patih anggone atur palapuran prasasat gawe bombong atiku apa meneh putraku sing bagus dhewe ora ana liya tan Raden Mandala Kusuma ya wis ngaturake apa kang dadi palapurane. Saiki aku banjur takon marang jeneng sira Yayi Prameswari, kepiye nggonmu gulawentah para putri ana ing keputren kene? Anjir, kepareng matur Kang Mas. Iya, Prabu. iya, iya. Bilih sedaya para putri dhateng wingking, sedaya sampun samapta anggenipun tata boga nggih sampun sumawes. Ya. Lajeng niku napa taman ingkang remenane Kang Mas Prabu nggih sampun. Kembang-kembang Nggih, ana ing sampun. sajroning petamanan. Nggih, sampun. Oh. Wajib-wajib Kang Mas Prabu badhe teng wingking kula dherekaken monggo. Ya. Pancen ora kliru mbiyen aku ngangkat kowe pranama garwa Prameswari nadyan takeh wanita ing sulis ing warna nanging jroning atiku ora ana liya kejaba mung sliramu.
Hei, sing guyu aku tok. Aja ngono kuwi kok gething aku. Padha toprake lho. Niku nggih nderek bingah lho, mireng Lah maksude iki sing guyu ben ingsun. Oh, ngoten. Ampun. Anakmu Paman wedok. Wis ngancik dewasa. Tenan nggih. Umpa ibarate kaya kembang kuwi lagi mekar-mekare. Ibarate gedang lagi sulu-suluwe, mulane akeh para codot-codot sing pengin mangan karo gedang. Lah niku pripun niki kersane mboten didahar codot rumiyin. Nduk. Ayu Titis Sari. Stokaken dawuh. Ramamu ning kene iki. Ki anake wedok barang nglejin. Ayu-ayu ya katarak. Ya pedhok mripate. Ngestokaken dawuh Rama. Kepiye? Coba aku kepengin takon kepiye anggonmu ngudi kawruh babakan ana ing pasinaon lan kepiye anggonmu gula wentah sagung para putri ana ing keputren Gendhik. Mekaten Rama. Ketingalipun sampun samapta samudayanipun. Ning niku nggih tasih ketingal. Ingkang boten ketingal niku nggih kathah. Berarti anak sing ketok, anak sing ra ketok. Piye Paman Patih? Loh, ning kula ning gumun lho Sinun. Gumun setahun jembrang serendeng. Nggih, panjenengan kagungan putra ingkang setunggal mijil wadon tur ayu rupane. Ingkang setunggal bagus. Wah, sedaya tanpa cocot. Lho, pripun to Paman Patih? Cacat tanpa cacat. Ya. Cacat apa cocot? Cacat. Cacat niku Lah cacat nek cocot ya percuma. Pancen meneh. Mondol Kusuma iki mono aku bakal crita ana ing sajroning Pasewakan Agung iki. Monggo Kang. Yen to sejatine Mondol Kusuma iki dudu putraku Paman Patih. Nanging mangertenono. Dadan nyapa to? Melu-melu ki nyapa? Ya karepku ki melok-melok apa pernes ngono. Ben aku ae sing pernes. Aku kelingan biyen nalika semono geger ana ing Krancang Kusuma. Nggih. Kaluruk ana ning Wajabala ana ing Gunung Gangsir. Nalika semono Paman Rangga Lawe ketemu karo SpongeBob. Iki lakon apa iki? Masa Rangga Lawe kok musuh SpongeBob? Sajroning peperangan langsung ditulungi karo Upin Ipin. Mula saka kuwi apa ya ki meng Akhire disaduk karo Spiderman. Iki terus teko ngendi neh iki? nalika geger ing Rancang Kusuma. Nggih. Aku nduweni senopati pinunjul kang gagah pideksa. Asmanipun Ya kuwi sapa Kardimen ya kaya. Ora bapakmu ki lho sapa? Nuwun sewu. Kardimen menika dokter kula. Bapake sampean Senopati Jaya Dilega. oh nggih. Paman Senopati Jaya Dilega gugur ana ing Palagan. Nalika semana garwane Garbeni lair ceprot punang jabang bajul. Aduh, Jabang bayi. jabang bayi wujud lanang gendela ganteng gagah pideksa gedhe dhuwur ya kuwi awujud Mondol Kusuma iki. Pilih nyawang ki mripate. Kok ngene kok gedhe dhuwur gagah ganteng. Yo potongane gedhep-dokan lesung no kok. Paman Patih kirang napa? Sejatine Mondol Kusuma iki ngono putrane Senopati Jaya Dilega kang daangkat minangka putra angkat Adipati Yuda Kusuma. Mila iki sejatine anak angkatku. Oh, dadi niki anak angkat junjungan jenengan nggih niki. Angkat kok. Oh, gak nganggo junjung. Ora nganggo Oh, junjung. anak angkat, ora nganggo junjung. Ya. Omahmu semen to? Delok, omahmu semen to? Ora iki jane prajurit daftare ndek kapan kok gak omong blas iki.
Kowe gak masuk absen lho iki. Ya. Lah kok gak didoi lho. Lho pokoke gak masuk absen, ya kok paribasane Cinono sego sapire tampane no ya. Kowe prajurit Tanyaran khusus bengi iki kowe cukup selawe ae ya. Ora apa-apa, ora absen. Wangsule diterne nggih. Ya, engko titipno imam ae. Mula saka kuwi Paman Pat. Inggih. Kepara Mandal Kusuma ndak angkat pinangka putra angkat. Iki bakal tak sengkakne ning aluhur. Bakal tak unggahke derajate. Bakal tak pek mantu ndak rabekake karo putriku Siti Tisari. Wis tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati antaraning putri Titisari sing ayune kaya ngene karo Mandal Kusuma sing gantenge kaya ngene. Nuwun sewu. Umpami kelampahan. Terus Mandal Kusuma niku terus rabi kalih putri Titisari. Kuwi umpama ndek anak sok tukulane kaya ngopo. Umpane kaya ganteng ae. Lho mesine ya sae to Paman Patih, wong yo ayu lho putriku. Apa-apa ki kari bibite. Nah, Lah nek sing wedok ayune kaya ngene, sing lanang gantenge kaya ngene, iki ganteng iki. Ganteng dhewe. Mondol ki ganteng dhewe. Maksude gantenge nek pas dhewe nek awor kancane elek. Oh, alah, ribane nek pas dhewe ki ganteng. Nek pas dhewe. Ya kok pas dhewe ganteng. Ora apa-apa. Coba. Trimonen. Ibu, coba putrimu dangunen kepiye umpama tak jodokke karo Mandal Kusuma. Nun sewu lho Paman Patih. Kang Mas Mandal Kusuma ngeten iki sae. Apik. Sae. Engko nek awakmu gak patek seneng. Gak patek seneng utawa kurang sae, engko tulung tekan omah raine ceteng. Rai padane pager. Apik. Umpame kelakon dadi bojone jenengan. Sae. Atinipun Nggih. mergi mliginipun menungsa menika ingkang bagus menika atine. Nek wujude ngenten niku saged dicet gawe rama menika. Oh. ngoten lho Paman Patih. Kowe ora ngira, kowe nyepelekne karo Mandal Kusuma. Mandal Kusuma ki ibarat wayang. Iki kena wayang pradan. Ngono lho. Iso salin rupa ngoten niku. Salin Paman rupa. Patih. Gapete bule iki. Wayang pradan. Lho. Padak nek kowe buta pinggiran. Nuwun sewu Paman Patih. Nih Mas Ayu Titisari menika putri ingkang sampun bejo sanget, bejo kemayangan. Lah. Bejone. Bejo kemayangan bilih menika samangke pikantuk garwa kula. Lho, Kok iso bejo bejo? ki bejone. Manggone ning ndi? Pados bojo sing kados kula ngeten iki sak ngalam donya mboten enten liyane kula niki. Leres Paman Patih. Awit Gusti Allah wis gak nyitak wong sing dapurane kaya ngene. Ning apik niki apik. Wis, pokoke karek kencinging dina engko dijedodane antara Mandal Kusuma karo Titisari. Nggih. Muga-muga kasih. Nyapa koyo basa iki cangkeme gandul. Kowe aja nyepelekke aku. Mboten. Nyepelekne. Mosok cangkem mbok anggap kendang bem. Mboten. Pangapunten. Nuwun pangapunten Ki Sana. Nggih. Nitik saking ageban panjenengan menika priyayi luhur senes saking Carang Kusuma mriki. Leres. Panjenengan wingking saking pundi paring asma sinten lumebet wonten ing Pendapi Agung ndiki meng Carang Kusuma. Carang Kusuma. Sampeyan pripun? Mawon. Negarane dhewe kok lali. Lah kula niki pancen gampang lali. Wong mulih tanggapane arek mulih nang omah niku kleru omahe wong liya. Tau mampir nggon aku utang 200 ora balik tekan saya. Jieling. Dengan kok nggih Iya, kok dieling-eling. Dipun tepungaken. Kula menika patih saking
Bantarangin. Jabang bayi. Tebih Pun sanget gedhe ya, niki Paman mboten Pati. bayi. Lah pate kaya ngene iki ratu niki ngopo? Lho. Pate kok ora dirai dadi cangkem kabeh. Sampeyan teng mriki pangkate napa? Sapa? Sampeyan. Kula Patih. Patih kaya ngeten iki. Nek nggen kula menika pun dados rencek nggo cethik geni sampeyan. Kayu piye? Rumangsaku nyepelekke aku. Aku ki patih ratuku sugih bondo donya. Sorume 8. Dealer sepeda motor 16. Toko masipun enten 35 kios. Masih sing dereng diduduk tesik 3 bulut. Niku kesugihane. Nek kalih pendopo kula ingkang kados mekaten. Nek pendopo ngeten iki Nek teng mriku damel napa? dapur umum. Kangge dapur umum masake prajurit sing bar latihan, bar mulih perang ngoten niku masake pendopone pun ngaten niki. Sugih nggih Kang Mas. Pripun niku? Nek alun-alun kula ngajeng menika Lah, alun-alune jenengane mboten enten sak propirane seprapate alun-alun negari kula Bantarangin. Niku nek alun-alun niki niku kangge gedhokan jaran. Lho. Jaran menika sugih iki. Tenan, sugih niku jaranipun niku dahare niku mboten katul mboten. nggih. Dahare niku nek enjing sego pecel. Mengke awan sithik menika biasane setik daging. Jaran niku. Jaran niku. Jarane Nggih, Jarane teng mriko gasak, pakane? Mat, Pak. nek enjing sego pecel. sego pecel. Nek awan setik daging, dereng nek dalu. Nek dalu napa? Sop ayam. Niku jarane. Jaran. Sampeyan sing ngopeni jaran karo pate pakanan apa? Dedak karo entek. Lah mergo arep mangan steak kok dipangan jaran. Iki badane karo entek. Nyepelekke sampean. Ngenyek sampean. Ah, mboten Mas. Ngenyek sampean. Mboten. Rumah samu aimu. Aimu dhewe. Nuwun pangapunten Paman Patih. Jih. Mboten ngirangi Subasita lan Trapsila panjenengan kumawantun tranyak mingkah wonten ing Pendapi Agung yektosipun wonten penggalih punapa. Lah niki lho, kula niki ajeng matur babagan menika. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pripun? Niku pangeran. Anak kula nuwun sewu. Niku pangeran. Wah, Anak ratu. Aja malang krik. Sampeyan ngertos napa mboten Mas yo elek-elek ngeten iki. Nah. Niki pangeran. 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 Iya, Pangeran. kula. Napa mboten ngertos Mas menika maeran? Pangeran. Pangeran. berarti menika putra panjenengan. Menika putra kula. Payuh. Gumun Wah, kebagusane. Gantenge niku mboten kena diukur. Tuh, Kester. Iki ratu. Weh, lah sampean. Iya. Mesti sampean. Tunggu. Mesti sampean jek kelingan londo ta. Samane dadi pangeran lho. Ngeten. Pripun kabeh saking negari kula nampi dawuh saking ngersanipun Gusti Ratu kula. Nggih. Bilih kula kepareng nglamar putri wonten ing Krancang Kencana. Pun asma Dewi Titisari. Piyantunipun Dewi Titisari menika piyantunipun Putri Titisari menika niki nggih ingkang denok deblong niki nggih. Mengke sampean wangsul iso tak santet. Lho, kok saged? Niki garwa kula. Wah, garwa jenengan. Berarti mondel menika Yeah. patutan panjenengan kalian pesekapat niki. Nggih. Ya Allah, Masya Allah. Nuwun pangapunten Paman. Kowe melok noprak apa ora? Nuwun kurang Gusti Ratu. Nggih nuwun pangapunten. Panjenengan kepengin pirsa. Nggih. Sinten to Putri Titisari punika? Nggih. Lah menika Niki putri kula, Titisari nggih menika. Kok benten kalian teng gambar HP kula. Gablek HP ora. Pecak men. Pate ra gablek HP kok teng HP ku. Mas, sampean mboten ngertos ngen kula. Konter menika pitung kathahipun 7 yuta lho. Niku napa ingkang 7 yuta niku? Aku kok ngomong apa?
HP pitung. Enten. Pitung. Bedhakipun kula dipun utus Gusti Ratu kula ngebon-nebon enjang aja Jawa sonten kula benjang tumut sinten Kantor sampean. kula mbuke yo karep ngeten kula lamar putri panjenengan minangka dados garwa prameswarinipun Gusti Ratu kula wonten Bantarangin. Nek dados putri permaisuri wonten negari kula pun ditanggung. Uripipun mesti kebak donya, seneng boten ate susah. Mergo kinemulan bondo donya anggenipun ngripta, anggenipun ngopeni bojonipun. Nek niki pripun dipun tampi napa mboten? Nek boten dipun tampi kula peksa, nek ditampi sakniki kula beto. Nuwun pangapunten. Nggo boten napa-napa. Paman Pati. Pareng kula badhe sumela atur. Nggih. Kok mboten kula nampik menapa ingkang dados penglamar panjenengan nanging kula nyuwun wedal. Berarti dipun tampi niki nggih. Kok mboten kula nampik utawi nampi nanging kula nyuwun wedal. Pinten menit? Mangke rumiyin Paman Patih. Saniki. Lho, mboten ngaten Paman Patih, kula nggih kedah matur anak kula wedok riyin. Siap, kula nggih siap niki. Dhisik bocah ya Patih Paman selalu Patih. siap iki. Ampun dados penggalih panjenengan. Purba punika saking kula nanging pasisa menika saking putri kula. Lampahi anak kula. Ning senajan to kados mekaten kula nyuwun wekdal. Sampeyan tenggo sileping prau gabus kumambanging watu item ing mangke panglamar panjenengan badhe kula tampi. Dipun tampi, kula tampi. Matur sembah nuwun. Panjenengan niku ratu berbudi bawa sono bijaksana sampean aturne ratu Gusti panjenengan yen nganti titiwan jenis leming palwa gabus kumambanging watu item panglamaripun Gusti panjenengan kula tampi. Nggih, ditampi nggih. Nggih, ngentosi silemipun palwa gabus kumambanging watu item. Nggih, niki kula ugemi dikon jenengan. Nggih, bareng kula nyuwun pamit. Monggo nderekaken. Ndherekaken. Duga-duga digawa. Hati-hati ampun ngantos. Nggih. Pamit Rin. Ya. Hei, Su, pamit. Ya, Des. Ora kok iki lho. Piye to lek kowe mau? Nuwun sewu, sinuwun. Menawi kula ras-ras ketinggali mangkenipun dadosaken dedah. Awit menapa gedhe cilikipun panjenengan sampun nampik penglamaripun ratu saking Bantarangin. Lah iya Paman Patih. Lakon apa sing bakal ndak tampa mangkone ana ing Kadipaten Bantarangin kene? Lah nggih, sakmenika prayoginipun pripun? Mula saka kuwi Paman Patih. Nggih. Mbok menawa mengko ana gegering tembe mburi, samatakno, siagakno para prajurit ana ing Carang Kusuma. Tumuju ana ing tapel wates papaken. Mbok menawa ing mangkene prajurit saka Bantar Angin tumuju wonten ing Carang Waspa. Inggih. Pramila mriki kula nyuwun pamit, kula badhe ndherekaken sedaya para prajurit wonten ing tapel wates Carang Kusuma sinuwun. Duga-duga padha digawa. Ati-ati aja nganti keri. Berkah pangestu ingkang kula suwun. Nyuwun pangestu. Ayo, derene. Kalau intang sambung barambangan pun ya. Budal dina sarangku ingsun bakal mancing ana ing Tilam Sari. Karo Prameswari kendhok anakku. Derek naku bakal muja semedi nyuwun ngersani Gusti muga ora ana apa-apa ning Kadipaten Carang Mas. Monggo Kang Mas. Ayo derek. Ayo, Nduk.